Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha wa bi syafaati Rasulillah wa bi syafaatil Qur'anil azim li kulli niyatin shalihatin wa liqadi hajatina wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in wa bi ihsan ila yaumiddin. Khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifina musannifin khususan ila ma'afir kutubil hadi ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhususan khasa ila ma'alifai hadal kitab wa man hadra fi hadal majlis wa jami'i tullabi hadal mahad Ausanna arwahi maki Abdullah Mursyad wa zawjati wa bayi Tahlan wa zawjati wa bayi Ihsan wa zawjati wa bayi Ahyat wa zawjati wa bayi Arwani wa zawjati wa ausanna arwahi maki Abdul Karim wa zawjati wa bayi Marsufri wa zawjati wa bayi Mahrus Ali wa zawjati wa bayi Ahmad Idris Marsufri wa bayi Abdul Asmad Sur wa bayi Yahya Mahrus Bapak Maksud Jawari wa Usana Rahim Ki Habibullah Saini wa Bayi Maktum Masjid Ki Abdul Khaliq Ridwan wa Usana Rahim Maki Surajuddin wa Saujati wa Bayi Hashim wa Saujati wa Bayi Abdul Ghafur wa Saujati wa Abila Maki Haji Syamsuddin Hashim wa Ummina Ibn Haji Khairiyah wa Akhina Ki Haji Habib Syamsuddin Hashim wa Akhina Ki Haji Mistahul Amin wa ukhtina qurratu aini wa husanna arwahi baki marzuqi wa zawjati wa bayi bajuri wa zawjati wa baki masluqi wa zawjati wa ali wa husan khasa ila rahi abina baki aji Abdul Ra'uf wa ummina ibunya Jazubaidah wa usulihi ma furudihi ma malinda saba ilaihi ma masyayihi ma jandi kalamudatihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiah Fatihah kagem sedaya sederek-sederek kita ingkang akhir-akhir menika pakah ingkang sedo saking muslimin muslimat ugi sedaya para habaib para kiai ingkang akhir-akhir menika kakang ingkang sedo sedaya kemawon mugi-mugi sedaya kalepatanipun dipun kapunten kaliyan Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya amal saenipun dipun tampi kaliyan Allah, dipun tepihaken saking siksa kubur, disiksa neraka, lan mugi-mugi dipun kempalaken kaliyan Kanjeng Nabi mijang wonten yaumul qiyamah wonten swarganipun Allah kanthi kenikmatan ingkang agung. Ala dunya fausanna jami arwahi man dzukira asma awalan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya ingkang mengalami kecelakaan pesawat ingkang jatuh, mugi-mugi ingkang tasih dipun paringi gesang kaliyan Gusti Allah, mugi-mugi enggal dipun panggihaken lan mugi-mugi dipun paringi kesabaran saking ngersanipun Allah. Ingkang sedo mugi dipun ngapunten sedaya kelepatanipun, dipun lebetaken wonten swarganipun Allah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sepindah malih nyuwun hadiah Fatihah kagem sederek kita Bapak Asmadi Gendis. Niki nembe pitung dintenan kala renane. Niki dereng sempat nderek sareng-sareng kita ngaos. Tapi piyambakipun sampun jariah dhateng kita ndamelaken panggenan anggen kita ngaos menika. Mugi-mugi amalipun dipun tampi kaliyan Gusti Allah. Punapa ingkang sampun dipun usahakaken piyambakipun dados jariah ingkang saged dipun pulih benjang wonten akhiratipun. Mugi-mugi dipun ngapunten sedaya kelepatanipun, keluarganipun dipun paring kesabaran. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma aradat orang ngarepaken apa himmatus salikin sejone wong kang ngambah dalan. Aisa irin tegese wong kang lumaku ilallah maring Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah. Ngarepaken antaqifa yen to mandheg apa himmatus salikin indama ing dalem sandinge perkara kusyifa kang den buka apa mak laha kedue himmatus salik fi asna is-suluki ing dalem tengahe ngambah dalan bayani minal ma'arifi nyatane pira-pira makrifat wal asrari lan pira-pira kesamaran wal anwari lan pira-pira nur bi ayyaro kelawan yen to ningali sapa salik annama ing temen setuhune perkara annama ing temen setuhune perkara wasola kang tumeka sapa salik ilaihi maring ma bayane minal ma'rifati nyatane makrifat wa dzauqil ahwali lan ngicipi pira-pira tingkah wa munazalatil maqamati lan manggon pira-pira makom huwa yoma iku al-ghayatu pungkasan al-uswa kang katok wan nihayatu lan tegese entek-entekan fataqifu mongko mandeg apa himmatuhu sejone salik indahu ing dalem sandinge ma wa yata'asyaquhu lan bronto sapa salik ing ma wa yuhibbuhu lan demen sapa salik ing ma au yaro utawa nekotaken sapa salik annama ing temen sedune perkara fauqahu kang tetep ing dalem ndukure ma iku aqdhamu luwih agung minhu tinimbang saking ma lakinnahu tetapine salik iku yakutnaku nerimo sapa salik bidzalika kelawan mengkono-mengkono man wayaro lan nekotaken sapa salik anna fihi ing temen seduhune iku tetep ing dalem man al kifayata ana kecukupan fala yarqa mongko ora munggah sapa salik bihimmatihi kelawan sejone salik au yaro utawa nekotaken sapa salik usura himmatihi ing jupete sejone salik amir raqyi ambil saking munggah lima maring perkara fauqahu kang tetep ing dalem dukure mawasolat illa angin ngarepaken wanadashu lan undang-undang ing salik apa hawatiful haqiqati pira-pira hatif saking hakikat
ayil hawatifu tegese pira-pira swara tanpa rupa allati tahtifu kang nyuwara apa hawatif ala qalbihi ing atase atine Salik min jihatil haqiqati saking arare hakikat al ilahiyati kang bangsa pangeran wayah tamilu lan memper opo annal makna temen setuhune maknane iku illa nadahu angin undang-undang ing Salik opo lisanu halil haqiqati lesane tingkai hakikat allati kusyifat kang den buka opo hakikat lahu keduwene Salik undang-undange sir lumaku sir lumaku sira wajibda lan nemen-nemen ana sira fisairi ing dalem lumaku la taqif aja mandeg sira fa innal ladzi kronos tuhune perkara tatlubuhu kang nyuprit sapa sira ing alladzi wa huwa utawi alladzi iku wusuluka tumeka sira ilal maula maring Allah zat kang dadi bendoro wa adamu rukuni qalbika lan ora anane condonge ati sira ila syai'in maring suci-suci siwa bukan sakliyane Allah iku amamaka ing dalem ngarep sira fala taqif mongko aja mandeg sira indama ing dalem sandinge perkara kusifa kang den buka apa mak laka maring sira wala tabarrojat lan ora ngeden ai adharat tegese nglahiraken laka maring sira mahasinaha ing pira-pira baguse hakikat pira-pira baguse mukawanat ngoten niku mawon marjek itu nggurine Bu mahasinaha ing pira-pira kebagusane mukawanat apa zawahirul mukawanati pira-pira zahire pira-pira perkara kang mungkin katas khiril khalqi kaya ngululutaken makhluk laka maring sira wa iqbalihim lan madhi khalqi alaika ing atase sira wa tausiati lan gawe kajembaran fit dunya ing dalem dunya wa zuhuri khawariqil adati lan pertelane pira-pira perkara kang nulayani pengadatan katas khiril hayawanati kaya nglulutaken pira-pira hayawan wal masyi lan lumaku alal ma'i ing atase banyu wat tarabbu ilan lungguh sila wat tarabbu ilan lungguh sila fil hawa'i ing dalem awan-awan wal ittila ulan niwat wal ittila ilan ningali ala asraril khalaiqi ing atase pira-pira rahasiane pira-pira makhluk wa khawasil wujudi lan pira-pira ketertentuane wujud wa taksiril qalili lan ngakehaken perkara kang didik minat ta'ami hale tetep saking panganan wa tayyil ardi lan nglempit bumi utawa nglempit pelakon wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono tayyil taskhirul khalqi ila akhirih mimma saking perkara tamilu kang condong apa an-nafsu nafsu lahu maring ma illa angin ngedeng wana taska lan undang-undang ing sira apa haqa ikuha pira-pira hakikate mukawwanat ai bawa tinuha tegese pira-pira batine mukawwanat nidaan kelawan undang-undang maknawiyan kang bangsa makna wa illam tusy'ir senajan ora krasa sapa sira bihi kelawan nida undang-undange innama nahnu angin pestine utawi kita iku fitnatun fitnah ai ibtilaun kesi coba
wahtibarun lan tegesi coba. Fala takfur mongko ojo kufur sapa sira. Ai fala taftatin tegesi mongko ojo dadi kefitnah sira bina kelawan kita. Wala taqif lan ojo mandek sira indana ing dalem sanding kita. Wala taj'al lan ojo ndadekaken sira nafsaka ing awak sira ritpon ing dadi budak lana kedue kita. Fatuh tajabu mongko den aling-alingi sira bina kelawan kita anillahi andus saking Allah. Li anna dzalika krana setuhune mengkono-mengkono mandeg iku kufrun kufur li haqqil mun'imi maring haki zat kang paring nikmat. Wa syukrun ni'ami utawi syukur ing pira-pira nikmat iku bil iqbali kelawan madhep awal mun'imi ing atase zat kang paring nikmat. Fal i'radu moko utawi mingu anhu antus saking al mun'im iku bil wuqufi kelawan kandhet ma'an ni'ami sartane pira-pira nikmat. Aksal matlubi halis walike perkara kang den golek. Hikmah dalu menika merupakan pembahasan tentang adab kita, adab saleh, adab tiyang makrifat dhateng ngersanipun Gusti Allah. Intine adab niku ngeten. Jadi kita menika wonten ngersani Gusti Allah kedah mencurahkan sedaya perhatian kita lan sedaya upaya kita kangge nuju dhateng ngersanipun Allah. Dados tunggal arah niku tok mawon. Pokoke wis madhep nuju nang Gusti Allah tok. Ojo tolah-toleh, ojo rono-rono. Niku adab sing terkandung dalam hikmah niku. Hikmah niki ngoten niku. Intine ngoten. Nah, mula niki seringkali salik dalam perjalanan suluk niki sering terganggu kalian berbagai halangan teng perjalananipun. Sehingga nek dheweke niku kemudian mandeg dengan gangguan itu, akhirnya dheweke ora sida teka nang nggone Gusti Allah. Akhirnya ya kur mandeg ning kono tok. Niku. Mula didhawuhi kalih Syekhuna Athaillah. Ma aradat himmatu salikin ay sairin ilallah. Salik niki artine tiyang sing mlampah nuju dhateng ngersanipun Allah niku namine salik. Antaqifa indama kusyifalaha fi asna'is suluk minal ma'arif wal asrari wal anwar bi ayyara annama wasala ilaihi minal ma'rifat wa dzauqil ahwal wa munazalatil maqamat huwal ghayatul quswa wan nihayah fataqifu in himmatuhu indahu wa yata'asyaquhu wa yuhibbuhu. Sejone tiyang ingkang suluk angen-angene wong sing suluk niku ora kepingin mandeg nalikane piyambake niku dipun paringi kasyaf sehingga terbuka hal-hal yang boten terlihat oleh mata kepala. Niku terjadi wonten tengah-tengahipun piyambake lagi suluk. Niku terjadi wonten niku pikantuk kasyaf.
Sehingga dengan kasyaf niki piyambake saged memahami berbagai macam pengetahuan. Misalnya tanpa belajar itu banyak sekali pengetahuan-pengetahuan yang dia dapat. Bahkan berbagai macam rahasia piyambake saged ngertos tanpa dia harus mengadakan penelitian. Berbagai nur dia alami. Niku dengan kasyaf dia akan menemukan itu. Misalnya Salik punya keyakinan, punya pandangan bahwa apa yang telah dia capai pada saat itu, makom yang sudah didapatkan atau hal yang sudah dirasakan, itu adalah puncak dari segala puncak, batas paling akhir dalam pencariannya, batas paling akhir anginipun piyambake suluk. Sehingga dia punya pandangan koyok ngoten. Nah, ketika terjadi pandangan kados ngoten niku wau, angen-angen niku akhirnya mandek teng mriku, gak sida mlakune. Mergo dheweke iku rumangsa tertarik kalian apa yang telah dia alami, rumangsa seneng kalian napa ingkang sampun dipun tingali niku. Niki di pertengahan suluk nanti mungkin akan terjadi seperti ini. Utawa ngeten, sakjane DE memandang apa yang sudah dia dapat pada saat niku, niki sebenarnya belum seberapa, karena yang di atasnya lagi ini ada yang lebih agung lagi. Dia memandang seperti itu atau berkeyakinan seperti itu, tapi dia sudah merasa wis aku cukup oleh iki ora apa-apa, sudah terima dengan apa yang dia dapat itu. Atau pandangan yang ketiga, dia ini ngerti sakjane setelah niki ada yang lebih besar, ada yang lebih hebat lagi, tetapi dia merasa angen-angen ini wis ora teko arep munggah rono, wis gak nutut aku nek munggah rono. Nah, ketika di tengah perjalanan terjadi seperti niki, sehingga bisa jadi akan menjadikan Salik ini akan berhenti di situ dan tidak mau meneruskan perjalanan, maka illa wanadathu hawatiful haqiqah, maka hatif dari hakikat, suara yang membisik dalam hatinya dari Allah, mengajak, mengingatkan kepada dia. Seolah-olah piyambak ini ku ngomong ngeten, bisikan itu munine ngene, terus mlaku terus. Bahkan mlaku sing tenanan. Ojo mandek. Jadi dia diperingatkan seperti itu. Teruslah berjalan, jangan berhenti. Sebab nopo sing mbok goleki kuwi isih ana ning ngarep. Cik ning ngarep kono sing mbok goleki kuwi. Napa sing digoleki? Wa huwa usuluka ilal maula. Nggih menika dumugi dhateng Gusti Allah. Dumugi dhateng Gusti Allah sing atine Salik kuwi ora bakal condong dhateng liyane Gusti Allah. Niku maksudnya. Jadi apa sing mbok goleki kuwi cek ana ning ngarep. Mula aja mandek. Wala tabarrajat ay adharat laka mahasinuha zawahirul mukawwanat illa wanatatka haqa'iquha. Dan alam ini, dunia niki,
ora bakal memperlihatkan berbagai keajaiban dan keindahane marang awakmu, kecuali dia pasti akan memberi peringatan marang awakmu. Keajaiban alam niku napa? Ono-ono. Contone kaya ngene. Nah, mergo kita suluk, kita berusaha membersihkan hati, akhirnya wakeh wong iku sing padha manut karo awake dhewe. Pokoke apa jarine awake dhewe manut. Akeh sing nyedhek marang kita. Dadi diluluti wong akeh. Niki merupakan bentuk keajaiban dunia. Utawa hal-hal sing bersifat khariqul adat. Contohnya kaya ngeten. Utawa nggih wau nek sing termasuk sing cik normal-normal malih dhek niku nyambut gawe dikai gampang, enak sehingga niku gampang sukses sehingga menjadi orang yang kaya. Harta niku seolah-olah mengalir, menggerojok terus. Seolah-olah ngoten. Utawa sing diperlihatkan adalah bentuk khariqul adat. Misalnya mergo kita melakukan suluk itu, akhirnya kita punya khariqul adat. Contohnya kita ambil nyawang wong iso mati wong sing disalam. Salam tok iso mati. Lho, enten ngoten niku yo ngoten niku enten. Nanti disalam tok mati, utuh gak wis klenger ngoten Pak. Ora mati wis klenger. Iku misale. Utawa misale dhek niku berantas iku wis ora katik gawe prau wis langsung mlaku ning dhuwur apa? Dhuwur banyu. Jangankan berantas ning lautan dhek iso mlaku ning dhuwur lautan. Nah, itu juga bentuk khariqul adat, keajaiban alam. Contohnya nih, dhek niku iso lungguh ning awang-awang iso. Tapi ora terus diganduli lho ora. Iki lungguh tenanan. Jadi iso lungguh ning awang-awang, ngadeg ning awang-awang iso. Atau dhek niku misalnya ngeten, panganan kursa itik, mestine iki cara dipangan wong 10 ora cukup. Dipangan wong situk tok wis kurang misalnya. Tapi dia punya ilmu akhirnya panganan sing saitik iki mau wong situk ora cukup, iku sudah diwakeh. Akhirnya wong 10 iso warak kabeh. Utawa maneh uang itu ngerti rahasia orang lain. Apa yang disembunyikan di hati orang lain, dia iso ngerti. Nah, itu sih biasanya wong nek ngomong, aku sowan urung matur, dia wis suruh dhisik to apa sing tak karepne. Nah, kayak niku bareng. Niku bentuk keajaiban dunia. Nah, pada saat salik di pertengahan jalan, kadang dihadapkan dengan situasi koyok ngeten iki. Mengalami hal-hal yang semacam ini. Tapi ketika terjadi hal yang semacam ini, maka kejadian-kejadian itu semua secara tidak terucap seolah-olah semuanya memberi peringatan datang salib ini. Peringatannya pripun? Innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku ini hanya sekedar fitnah, aku ini sekedar ujian. Kurgi nguji awakmu sak piro kuatmu. Mula ojo pisan-pisan awakmu dadi wong sing kufur. Artinya apa? Kufur dateng nikmat. Iku mau kan juga merupakan nikmat. Lah kufur nikmat piye? Mergo awakmu ora gelem terus mlaku nuju nang Gusti Allah. Sebab wong jenenge syukur marang nikmat iku berarti madhep dateng zat sing maring nikmat. Lah nek dhek iku terlena dengan bentuk nikmat, wis gak ngreken karo sing wehi nikmat,
iku jenenge ora terima kasih. Contoh mawon ngeten. Jenengan maringi kelambi. Dateng napa seseorang maringi kelambi. Basa wonge nampani kelambi niku langsung buka kelambi ini jenengan pun mboten direken. Kacel to mboten niki. Lha jenenge ora terima kasih iki. Lah ngoten niku. Makane jeneng mestine jenenge syukur karo nikmat iku madhep karo sing luwih nikmat. Tapi iki kok mandek, mulane niku diperingatke kaya. Nah, niki dalam hikmah niki merupakan gambaran. Sebab tiang suluk niku itu nanti akan melampaui beberapa makom. Melampaui beberapa makom. Dan di setiap makom ini ada daya tarik tersendiri. Ada daya tarik tersendiri. Dan itu menggiurkan. Mulane nek kapan salih itu sampai terlena dengan daya tarik ini, berarti dia ora bakal iso usul. Ya akhirnya mandek teko kono tok. Gak iso munggah. Kalau dia hanya puas dengan karena sudah memiliki khalikul adat, iso mlaku ning dhuwur banyu, iso mlaku ning awang-awang. Iso napa jenenge roh rahasiane wong. Dia hanya puas dengan itu, maka orang ini tidak akan pernah bisa musuh, tidak pernah bisa makrifat. Nah, itu termasuk nanti makom yang mungkin akan dilalui oleh salik. Tapi setiap salik tentu yang dialami akan beda-beda. Nih. Jadi banyak nih makom-makom niki kuat. Tapi makin di garis besar niku 3 tingkatan. 3 tingkatan. Maka sing akan kita bahas tentang tag ini. Jadi secara garis besar ada 3 tingkatan niku makin. Lah niki sedoyo merupakan ujian kangge salik ketika dia berjalan suluk niki. Sehingga dhek niki iso melewati ujian-ujian niki, maka harapannya besar saged usul dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mulane mau diterapkan di sini adab kita wonten ngersani Gusti Allah. Wis madhep nang Gusti Allah, aja tolak-toleh. Pun niku tok iki. Melaku nang Gusti Allah pun aja plengos-plengos malih. Itu tekanan adab itu mereka. Pembimbing jalan hakiki ma'arodat himmatu salikin antaqifa indama kushifalaha illa wanadathu hawatiful haqiqah fa innal ladhi tatlubuhu amamaka wala tabarrajat dhawahirul mukawwanat illa wanadatka haqa'iquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Seorang salik tidak bercita-cita untuk berhenti ketika terjadi kasyaf, terbuka perkara yang gaib, melainkan suara hakiki berseru kepadanya, apa yang kamu cari masih jauh di hadapan, oleh karena itu jangan kamu berhenti. Dan tidak terbuka baginya berbagai keindahan, keajaiban dan kerapian hikmah alam raya, melainkan diperingatkan oleh hakikat alam itu. Sesungguhnya kami adalah ujian, karena itu janganlah kamu kufur. Adab yang keempat, selalu mengarahkan perjalanan hanya pada satu titik tujuan, mengabaikan berbagai rayuan yang membujuknya, menghalau berbagai godaan yang merintanginya, terus berjalan hanya pada satu tujuan, yakni sang pemilik semesta alam. Salik di dalam perjalanan rohaninya akan melampaui beberapa makom. Setidak-tidaknya makom yang akan dilaluinya itu ada 3 macam. 1, fana fil af'al. Karena intinya orang itu betul-betul muwahhid,
muwahhid, mengisahkan Allah tidak hanya sekedar teori, tidak hanya sekedar berdasar ilmu, tetapi betul-betul dari rasa. Muwahhid. Niku. Nah, muwahhid ini nanti muwahhid fil af'al, muwahhid fis sifat, muwahhid fil dzat. Sebab sifat wahdaniyah Gusti Allah niku wahdaniyah fil af'al, wahdaniyah fis sifat, wahdaniyah fil dzat. Mulane globalnya maka ada 3 makom niku. Pertama akan melampaui fana fil af'al. Fana fil af'al itu sirna dalam perbuatan. Artinya piyambak ingat. Jadi dia sudah merasakan betul bahwa tidak ada yang berbuat kecuali hanya Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kalian dan apa yang kamu kerjakan. Sebab wahdaniyah fil af'al wonten sifatipun Gusti Allah niku. Artinya adalah selain Allah tidak ada fi'lu, tidak ada perbuatan. Yang punya perbuatan hanya Allah. Makanya ini makanya mriki hanya terjadi satu kam. Ya. Tidak ada yang terpisah dari Allah, tapi semua tidak ada mutasil ataupun fasik. Karena mutlak selain Allah tidak ada yang punya fi'lu. Nah, ketika hatinya sudah betul-betul merasakan bahwa tidak ada yang berbuat hanya Allah, itu namanya fana fil af'al. Yang kedua, fana fis sifat. Nah, ningkat fana fis sifat. Sifatnya apa? Sifatnya Gusti Allah wahdaniyah. Wahdaniyah termasuk wahdaniyah fis sifat. Artinya ora nek sifat sing kaya sifate Gusti Allah. Makanya teng wahdaniyah fis sifat niki mangke enten sing muttasil, enten sing munfasil. Sing muttasil niku sing apa? Jadi makhluk iku yo duwe sifat tapi sifate ora kaya Gusti Allah. Ngaten. Makanya niki lah uang nek wis duwe wis krasa di hatinya, terasa di hatinya bahwa betul-betul tidak ada sifat yang menyamai dengan sifat Allah. Niki jenenge fana fis sifat. Sampai sifatnya dewi wis ilang. Mergo artinya apa-apa di hadapan sifatnya Gusti Allah. Terus yang ketiga, fana fil dzat, sirna di dalam zat. Ning artine apa jenenge ora ono zat sing kaya zate Gusti Allah. Sebab zate Gusti Allah iku laisa kamitslihi syai'un, gak ono sing madani babar pisan. Lah nek atine wis merasa bahwa tidak ada zat kecuali hanya zat Allah, maka itu namanya fana fil dzat. Nah, niki nanti capaiannya akan koyok ngoten niku. Fana fil af'al. Mono mulane nek is fana fil af'al iki gak rumangsa. Dadi mulane kemarin sampai diungkapkan kalian sebagian ulama. Saya melihat diriku ini ibarat seperti hanya sebuah alat. Atau saya ini seperti hanya pena yang ada di jemari-jemari takdir. Jadi koyok-koyok ikhlaku pen pun gambar perilaku kehidupan sing gambar, tapi yang menggerakkan adalah Allah. Kalau sampai ke niku. Nah, bon niku untuk sekedar memahami apa sing fana fil af'al, fana fis sifat, fana fil dzat. Nah, masing-masing makom ini menyimpan rahasia yang menakjubkan. Berbagai keindahan dan keajaibannya dapat merayu salik untuk berhenti dari perjalanannya. Nah, mulane lan ditakoni keajaibannya kados napa mawon, ora iso. Gak iso jelasne nek ngoten niku.
keajaibane kados napa mboten iso jelas. Nabi Isa iso nguripne wong mati, ora mergo Nabi Isa sing iso nguripne. Gusti Allah sing nguripne. Nak ngoten niku. Sing iso nyigar segara iku duduk Nabi Musa tapi Gusti Allah. Gusti Allah niku sing iso nyigar segara. Lah, apa yang terjadi dari contoh-contoh perbuatan itu sudah begitu mengagumkan. Nggih lho. Niku, makanya niku tok mawon cara ditakoni apa keajaiban. Wis contone kaya ngoten niku pun. Nah, intine yang jelas nanti di masing-masing makom ini akan selalu muncul keajaiban-keajaiban yang menakjubkan. Berbagai keindahan dan keajaibannya dapat merayu Salih untuk berhenti dari perjalanannya. Bahkan dapat berakibat muncul keyakinannya bahwa makom itu merupakan puncak pencariannya. Ya, akhirnya sampai wong niku kadang-kadang klirune teng mriki. Wong jek lagi ngerti rahasia-rahasiane wong liya. Wong sik lagi ngerti kejadian-kejadian masa mendatang, kejadian-kejadian masa lalu. Cik lagi ngerti ngono wis diarani makrifat. Durung niku. Niku sanes makrifat. Lah, tapi orang yang terbujuk, sing terbujuk niki bisa jadi akan muncul, inilah puncak dari perjalananku. Saya sudah mencapai makrifat. Rumangsane makrifat ya ngono kuwi. Malih ngoten iki. Lah niki sing dimaksud bahkan dapat berakibat muncul keyakinannya bahwa makom itu merupakan puncak pencariannya, merupakan akhir dari perjalanannya. Dalam situasi seperti ini, ada dua kemungkinan yang akan dialami oleh Salih. Mungkin ia akan selamat dari berbagai rayuan dan terus berjalan menuju ke arah tujuan perjalanannya hingga dapat sampai kepada Allah. Nah, sing selamat dia orang terbujuk dengan rayuan-rayuan sing mengagumkan itu mau, tapi panggah terus melaku nang Gusti Allah sampai akhirnya yang baik saged usul datang ngarsanipun Allah. Atau mungkin kemungkinan yang kedua, mungkin juga ia terbujuk oleh rayuan hingga menghentikan perjalanannya. Perhentiannya di makom ini berakibat dia tidak dapat sampai ke tempat tujuan yang sebenarnya. Dia dari sang pemilik segala keajaiban. Akhirnya kurang lain ikut tok, tapi gak iso oleh usul, gak iso makrifat. Nah, gambarannya ngeten, ketika Salih hatinya mulai dirayu oleh berbagai keajaiban, maka suara hakikat dari makom berikutnya selalu memberi peringatan kepadanya. Suara itu berkata, jangan berhenti, teruslah berjalan. Sebab apa yang kamu cari masih ada di depan. Nah, sampai niki ngandhape niku adalah pembahasan penjelasan tentang bentuk perjalanan ini. Sehingga ketika dia mau berhenti dipanggil, ketika mau berhenti dipanggil terus niku. Nah, niku ngantos saged kita ilustrasikan ngeten. Bahkan wong niku mangke nek wis teko wusul, masih wusul itu tidak berhenti. Panggah terus kudu munggah. Jadi nek wis makrifat bukan berarti berhenti, tapi terus berusaha naik. Kenapa kok ngoten? Sebab kesempurnaannya Allah tidak terbatas. Mulane Kanjeng Nabi wonten hadis dawuh ngeten, la uhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsi. Aku tidak mampu menghitung pujian untukmu sebagaimana engkau memuji kepada Zatmu. Apa yang kita ucapkan untuk memuji Allah tidak ada apa-apanya nilainya, jauh dari kesempurnaan Allah. Mulane wong nek wis teko makrifat iku sik iso munggah, bahkan tanpa ada batasnya munggah iki. Mergo Gusti Allah ora enek batese.
Nah, ini ilustrasi nih, gambarannya wong sing suluk. Sebagian ulama mengilustrasikan perjalanan salib melalui berbagai makom itu. Lalu beliau berkata, ilustrasi perjalanan salib itu seperti seorang raja yang misalnya berada jauh di arah timur. Beliau mengutus beberapa utusan dengan membawa surat darinya untuk rakyatnya yang ada di daerah yang jauh. Nah, singkat cerita, utusan ini sudah sampai pada tempat tujuan. Dan mereka menceritakan, mereka membacakan surat dari rajanya. Dan dengan sepenuh kesungguhan menggugah kerinduan orang yang mendengar untuk dapat bertemu sang raja. Wah, gampangannya para utusan ini promosi ben wong-wong itu pada tertarik kepingin marani sang raja. Makanya mereka menceritakan kedermawanan sang raja dan berbagai kebaikannya. Tapi di antara orang-orang yang mendengar dari utusan ini ada yang kemudian enggan memperhatikan, malah orang sudi. Bahkan dia tidak sudi patuh pada sang raja. Nah, orang-orang yang semacam ini adalah gambaran orang-orang kafir. Malah dia gak tertarik karo Gusti Allah, dia itu malah justru orang gelem patuh karo Gusti Allah. Itu gambarannya wong kafir. Mereka adalah gambaran orang-orang kafir. Di antara manusia yang rakyat tadi, ada juga yang akhirnya memperhatikan dan percaya pada berita yang dibawa oleh para utusan. Akan tetapi mereka belum mampu bangkit untuk berusaha datang menghadap sang raja. Tapi dia menerimanya hanya sekedar menerima dan percaya gitu saja, tidak lebih daripada itu. Maka tidak ada dia tertarik untuk mau datang kepada sang raja, tidak ada perasaan itu. Nah, orang-orang seperti ini adalah gambaran orang-orang Islam yang awam, yang masih lemah kecintaannya dan keyakinannya, kaya awake dhewe ngene iki. Jadi guru patek duwe tertarik ngoten ya. Terus yang ketiga, dan di antara mereka ada yang timbul kerinduannya kepada sang raja sehingga bangkit berjalan untuk berusaha menemuinya. Nah, ini yang kita gambarkan salib tadi. Nah, kemudian para utusan itu berkata kepada mereka, kami akan mengiringi perjalananmu dan akan memberi petunjuk jalan. Selanjutnya mereka berjalan dan diiringi oleh para utusan. Di sepanjang perjalanan, sang raja sudah membangun tempat-tempat beristirahat. Setiap persinggahan akan lebih agung dan lebih menakjubkan daripada persinggahan sebelumnya. Jadi setiap persinggahan itu semacam bangunan yang indah, menawan, menarik, yang mengagumkan. Tapi persinggahan berikutnya akan lebih indah lagi, berikutnya akan lebih indah lagi, sampai tepat tujuan. Niku di sepanjang perjalanan itu sudah dibangunkan oleh sang raja berbagai tempat persinggahan itu. Ketika sampai di persinggahan pertama, mereka melihat keindahan dan kebesaran tempat itu. Kekagumannya pada tempat itu menjadikan mereka ingin tetap tinggal di tempat itu. Akhirnya kerasan nih pun, ngerasa nih kalau panggonannya sing ditinggalin biyen karo sing wis saiki tinggoni kok wis enak, serba nyaman, serba menyenangkan. Akhirnya dia kerasan nih kono, koyok-koyok mergo kerasan wis moh mlakune. Namun para utusan itu memperingatkan mereka dan berkata, apa yang kalian cari masih berada di depan kalian. Nah, mergo diperingatkan koyok ngoten, akhirnya mereka tersadar dan kembali bangkit meneruskan perjalanan. Ketika mereka sampai di tempat persinggahan yang kedua,
ternyata tempatnya lebih indah dan lebih mengagumkan daripada persinggahan sebelumnya, hingga semangatnya untuk terus berjalan menjadi terhenti. Bahkan lagi-lagi mereka ingin tinggal terus di persinggahan itu. Namun para utusan tidak bosan untuk memperingatkan mereka dan selalu berkata, apa yang kalian cari masih berada di depan kalian. Kejadian itu selalu terulang di setiap persinggahan. Akan tetapi para utusan selalu mengajak mereka untuk terus berjalan ke tempat berikutnya, hingga akhirnya mereka bisa selamat melewati seluruh tempat persinggahan dan dapat sampai di hadapan sang raja. Pada saat itu para utusan berkata, inilah kalian sudah bersama dengan Tuhan kalian. Iki maksudnya gambarannya wong sing wis usul, wong sing wis makrifat. Nah, kemudian mereka dapat beristirahat dari berbagai kesulitan dan merasakan nikmat dengan melihat dan bermujalasah dengan Tuhan mereka. Yang dimaksud para utusan adalah para nabi yang diutus oleh Allah dan para penggantinya yang telah mampu menggabungkan antara hakikat dan syariat. Makanya dalam dunia suluk itu yang lebih aman dan akan lebih berhasil adalah ketika salik ini berada di dalam asuhan seorang mursyid, berada di bawah asuhan oleh seorang yang membimbing, seorang pembimbing. Pembimbing ini orang yang sudah mampu menggabungkan antara syariat dan hakikat. Maka ketika salik atau murid ini bisa dibimbing oleh mursyid yang semacam ini, maka keberhasilannya akan lebih dapat diharapkan dan akan lebih selamat. Terus sedangkan tempat-tempat persinggahan itu merupakan gambaran berbagai makom yang dilalui salik dalam perjalanan suluknya. Itulah, jadi makom-makom itu adalah merupakan tempat-tempat capaian daripada tiang ingkang suluk. Jadi ketika dia membersihkan hatinya dengan hati yang bersih, maka dia akan naik tingkat seterusnya. Pun niku mawon mangke saterusé saged dipun waos piyambak. Monggo enten pertanyaan. Monggo enten mboten. Wonten Gus. Nggih. Tapi kebanyakan Gus yang suluk niku kebanyakan niku kados-kados pun bangga anggere makom istilahnya kelebihan-kelebihan ingkang ajaib-ajaib niku. Ternyata kadang enten tiyang koyah-koyah ngoten niku kula pirengaken nggih ngoten niku Gus. Nggih, terus niku termasuk adab nggih. Makanya ngeten, tiang niku selama di hatinya masih tersisa nafsu sedikit saja, maka dia tidak akan pernah bisa usul. Lah wong kuwi mau bangga dengan apa yang didapat, terus merasa sudah lebih karena apa yang didapat niku. Itu kan semuanya adalah karena cocok karo nafsu. Berarti nek kono jek enek sisa nafsune niku ya. Mulane ora bakal teko niku. Mulane sering terganggu niku. Akhire mandek niku. Mergo dhek iso kaya obat-obat wong gampang waras lah. Akhire rumangsane dhek wis teko gol. Lah, ngoten niku ya wis berarti oleh kuwi iku tok. Dan itu suatu saat bisa hilang, bisa dicabut oleh Allah. Nah. Tapi nek dheweke iku terus sadar, kemudian terus malah nih wong sing paling selamat, ya, tiang suluk sing selamat lebih
lebih bisa berharap untuk selamat. Sing piyambake niku ketika mengalami hal-hal semacam ini yang menjadi kekaguman atau menjadi ketertarikan orang lain, sengaja disembunyikan malah didelik nih, itu malah harapannya lebih besar iso selamat. Belum jaminan selamat, tapi niku luwih gede harapannya untuk selamat. Mestinya malah didelik nih. Nah, nek sing wis ketok nafsune gede lah, iku gak bakal iso kuat ndelik ning ngoten. Mesti malah dicerita-cerita nih. Malah ngoten. Nggih lho. Malah ning ngarepe wong akeh, awakmu lak arepe ngene to, nah, langsung dibedhek ngono. Ben wong akeh roh nek dhek iso roh rahasiane si fulan. Wah, malah diketok-ketok ning ngoten. Nah, tapi wong murid saleh mestine kaya ngoten iku sembunyikan. Sembunyikan. Ampun. Enten malih? Sampun kelas? Masail nggih. Anggite ben karo isoro leren rokokan. Soal nggih. Soal halaman nomor 7. Soal ke 135 nggih. Niku nggih panjenengan. Pertanyaan. Apakah diperbolehkan berdoa dengan berbahasa Arab yang ia tidak tahu artinya? Pokoknya ndonga, pokoknya lafate Arab. Saking ora ngerti nih. Niku. Ngertos niku enten napa? Cuplikan film lucu niku. Pas tahlilan kiai ini ora teko, akhirnya ana sing ndonga. Tapi niku nek wong Arab loro. Sampeyan sing ndonga, sampean wong Arab. Dhek rumoso ora pantes ndonga. Terus akhire sing luwih tuwek diomongi, sampeyan sing kon ndonga, tapi ngomong-ngomongane bahasa Arab. Wah iki sakjane sik omong-omong ngene-ngene lan sapa sing ndonga. Lah sing liyane ngertine iku bahasa Arab. Amin. Amin. Dikira wis ndonga, padahal cek omong-omongan. Balik teng soal ya. Diperbolehkan. Hanya saja menurut sebagian ulama tidak mendapatkan pahala. Dan menurut sebagian ulama yang lain masih mendapatkan pahala. Tapi engkau kita sampun paham tentang arti doa yang sesungguhnya, mereka mungkin akan lebih cenderung mengikuti dari yang kedua. Jadi sing walaupun ra ngerti panggah oleh ganjaran. Nah, keterangannya teng mriki. Setunggal wonten Al-Fawaqihud Dawani ala Risalah Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani li Syekh Ahmad bin Hunaim bin Sulaim bin Salim ibni Minhan Nafarawi Al-Maliki. Asalisah syarrata ba'dul fudala fi husuli sawabiz zikri fahmul makna wa huwa zahiru qaulil alamah as-Sanusi la yantafi'u dakhil fil Islam bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi khalasi badanihi minan nar illa idza qalaha ma'a fahmil makna walau bi tariqil ijmal wa aqulu yanbaghi takhsisu hadza bi ghairil Qur'an wa ammal Qur'an fayusabu alaihi al-qari'u walau lam yafham maknahu wa wajhul farqi annal Qur'ana yuta'abbadu bi alfadhihi. Wonten keterangan iki dipun dawuhaken sebagian ulama ingkang utami niku menyaratkan kangge untuk tercapai pahalanipun zikir kudu paham kalih maknane. Nah niki
merupakan sing tersurat saking dawuhipun Syekh As-Sanusi. Syekh As-Sanusi dawuhne ngeten, wong mlebu Islam kanthi ngucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, niku kalimat niki tidak akan bermanfaat untuk dirinya saking siksa neraka. Tidak ada manfaatnya. Kecuali nek dhek nalikane ngucap nih kalimat niki, dhek paham maknane. Sing dimaksud paham makna niku adalah sing walaupun hanya makna global, tidak harus makna harfiah. Tidak harus makna harfiah. Nah, nek makna global niku contohnya ngeten. Misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iku apa artinya? Dia hanya fahamnya. Pokoknya Rabbana atina itu adalah meminta kebaikan di dunia dan akhirat dan nanti selamat dari api neraka. Makna globalnya kan ngoten. Nah, mengerti niku tok cukup pun. Mengerti niku cukup. Walaupun tidak tahu Rabbana atina apa artinya gak iso. Walaupun tidak ngerti harfiah, tapi global maknanya dia paham. Niku wis cukup. Sudah dianggap orang yang paham terhadap kalimat. Nah niki sing kalau kalian Syekh As-Sanusi niku berarti ketika dia paham walaupun hanya global itu sudah bisa memberi manfaat. Terus teng mriki dipun komentari pendapat niki. Teng mriki berarti pendapat niki mengatakan wong nek gak paham karo maknane donga berarti kuwi mau ora oleh ganjarane. Ora oleh ganjarane. Mergo gak manfaat ini. Terus teng mriki dipun terangaken ngeten. Tapi hal ini hanya dikhususkan selain Al-Qur'an. Sebab nek ning Al-Qur'an, wong maca Al-Qur'an senajan gak paham maknane panggah oleh ganjaran. Jadi kita maos Al-Qur'an bendingan deres niku. Niku walaupun satu kalimat pun satu huruf pun kita tidak tahu maknanya, tidak tahu artinya. Niku wis ganjaran. Pun ganjaran. Lho kok iso beda? Nah, niki perbedaane ngeten. Sebab Al-Quran itu lafaz-lafaznya yang dibaca itu sudah mengandung pahala. Sudah merupakan bentuk ibadah. Mengenai definisi Al-Quran mangke al-muta'abbad bi qiraatihi. Niku definisi. Jadi macane iku wis dianggap sebagai ibadah. Niku. Mulane paham gak paham panggah oleh ganjaran. Terus keterangan berikutnya niku sing paling paling jelas wonten niku al-mausu'ah al-fiqhiyah niku sing angka 5. Sing kelima. Waqila zikrul lisan ma'al ghaflati anil makna yahsulu bihi sawabu wa huwa afdalu minal dzikri bil qalbi wahdah li'anna fi dzikril lisan imtisalan li amri syar'i min haitsu dzikru li'anna ma ta'abbadana bihi la yahsulu illa bit talaffudhi bihi bi haitsu yusmi'u nafsahu bi khilafi dzikri bil qalbi wahdah fala yahsulu bihil imtisal wa hadza kulluhu fi dzikril qalbi bil maknal mubayyan. Zikir dengan lisan tapi atine ngrambyang ngerti maknane gak paham maknane. Teng mriki dipun dawuhne sampun pikantuk ganjaran. Wow, keterangan pertama ora oleh ganjaran nggih. Teng mriki dipun terangne oleh ganjaran. Sebab iku sik luwih apik dibanding dengan zikir yang hanya di hati.
Zikir yang hanya di hati saja. Kenapa kok ngoten? Sebab zikir dengan lisan ini sudah berarti mematuhi perintah Allah, perintah syariat. Dari sisi zikirnya, belum sisi pengertian makna. Dari sisi zikirnya itu sudah mematuhi perintah berarti lisan. Mematuhi perintah untuk berzikir. Sebab kita diperintahkan beribadah dengan zikir. Nah, zikir ini, beribadah dengan zikir ini tidak akan bisa dicapai kecuali dengan melafatkan. Nah, melafatkannya itu batasannya seberapa? Minimal dirinya sendiri mendengar suara bacaannya. Nah, makanya memiliki sakit kita tarik dalam permasalahan kita pas zikir-zikir ning sholat niku nggih. Makanya zikir ning sholat niku zikir yang kita anggap akan ada pahala niku ya sing ngeten iki. Sebab harus talafut, zikir itu harus dilafatkan. Kalau dilafatkan berarti minimal suaranya sendiri harus dengar. Itu. Mulanya kapan misalnya jenengan sami Allahu liman hamidah. Lapor Robbana lakal hamdu ini kok diwaca apa umi tok gak enek metu suarane. Apa meneh kok dibatin tok. Lha ini berarti belum zikir namanya. Paham nggih? Nah, mulane ning salat niku mangke nek zikir termasuk ning tahiyat niku at-tahiyyatul mubarakatus shalawat. Ah niku minimal awake dhewe kupinge kita dhewe krungu. Minimal itu seandainya suasananya hening, tidak ada gangguan apa-apa, niku pun terdengar. Niku pokoknya dalam kondisi normal dirinya sendiri sudah bisa dengar. Niku jenenge talafut. Niku. Bikhilafi dzikri bil qalbi wahdah. Lain halnya dengan zikir dengan hati saja. Maka kalau zikir dengan hati saja, niki dereng pikantuk belum tercapai patuh pada perintah. Perintah kon zikir berarti melafatkan. Kalau hanya diucapkan dalam hati saja, itu belum namanya zikir, berarti belum melakukan ibadah. Berarti tuntutan untuk ibadah dengan zikir belum tercapai. Wa hadza kulluhu fi dzikril qalbi bil maknal mubayyan. Ini semua adalah dalam permasalahan zikir qalbi, zikir yang dijalankan di hati yang sudah dijelaskan. Artinya zikirnya itu hanya diucapkan dalam hati. Bukan yang dimaksud zikrul qalbi niki sing menika afdalu khairul dzikri al khafi. Salah zikir khafi niku. Sampai zikir khafi niku pengertiannya niki. Amma dzikrul qalbi bimakna tadzakkuri 'azamatillah inda awamirihi wa nawahihi wa iradatul fi'lil ladzi fihi ridahu fayaf'aluhu. Nah, niki sing jenenge zikir qalbi, sing dimaksud adalah zikir khafi niku. Artinya apa? Dia berpikir tentang kaitannya perintah-perintah Gusti Allah, kaitan larangan-larangan Gusti Allah. Ketika dia mau melakukan sesuatu yang akan memunculkan ridho Allah, atau dia melakukan sesuatu yang berakibat bendune Gusti Allah, dia berpikir tentang niku jenenge zikir qalbi, sing dimaksud zikir khafi niku. Lah nek ngono, iku gak apa-apa dilakoni cukup ora usah diunekne niku wis gak usah diunekne niku wis jenenge zikir niku wis. Termasuk mari kita berpikir tentang keagungan Gusti Allah, tentang keperkasaanipun Gusti Allah, tanda-tanda kebesaranipun Gusti Allah wonten bumi, wonten langit, dan di seluruh ciptaan-ciptaan Allah. Niku semua kita berpikir ke arah itu semua,
niki jenenge zikir qalbi utawa zikir khafi. Faqala ya hadzal nau' la yuqaribuhu zikrul lisan. Kalau zikir yang semacam ini, maka ini tidak bisa dibanding dengan zikir lisan. Artinya akan lebih baik zikir yang ini daripada zikir lisan. Nah niki pun kita bahas wonten hikmah niku bab uzlah niku nggih. Bab uzlah niku pun kita bahas. Nah, kok iso zikir khafi sing ngeten niku kok luwih lebih unggul daripada zikir lisan? Sebab wonten hadis dipun dawuhaken khairul dzikri al khafi. Sebaik-baiknya zikir adalah zikir sing samar, zikir yang tersembunyi. Jadi bukan zikir khafi niku zikir sing diunekne nek nglafadzne ning jero ati sanes niku. Sanes niku. Oh, ini berarti berkaitan dengan soal dua pendapat sampun kita baca referensi ini sedaya. Terus wonten soal 136 tasik berkaitan dengan doa. Apakah bisa hasil berdoa dengan berbahasa Arab yang tidak fasih? Jawaban, kalau karakternya memang tidak bisa fasih, maka masih memenuhi syarat untuk dikabulkan doa. Tapi kalau memang dia sebenarnya bisa fasih, tapi dia tidak mau fasih, dia sengaja tidak mau fasih, atau memang dibuat main-main, nah itu ya akan kehilangan pahalanya ini. Sebab termasuk syaratin donga niki teng mriki niki sing pas teng halaman 12 niku. Wa minha adamul lahni fihi ma'al qudrati 'ala nutqi bis-shawab. Jadi gak oleh dolanan kalau dia mampu mengucapkannya dengan benar. Tapi nek memang wis karaktere pancen nek ngonekne wis isone ngono kuwi lha wis ora masalah niku. Terus niku malih sing kitab ngandhapi malih wa ayyakuna bil lafdzil arabiyyi. Jadi sebaiknya doa niku memakai bahasa Arab. Jadi sebaiknya donga niku pakai bahasa Arab. Terus apike malih donga niku donga sing maksur, ora usah gawe dhewe. Gak usah gawe dhewe. Walaupun gawe dhewe nggih oleh. Walaupun ora bahasa Arab nggih oleh, tapi sing apik tetep nggawe bahasa Arab terus sing maksur saking Kanjeng Nabi. Terus mari syaratnya wa ghairu malkhunin bil qadir ala shawab. Ora oleh dibuat lahan, dibuat main-main dalam bacanya bagi orang yang mampu membaca dengan benar. Niki nanti mau kaitannya fasih niki wau. Pun niki dua soal berkaitan kalian doa. Nah, jadi ngeten mangke nek kita kan wonten hikam riyin kita ugi sampun membahas tentang hubunganipun doa nggih, hubunganipun doa. Jadi hakikat donga niku adalah ibadah. Hakikate niku. Jangan kita anggap doa itu adalah permintaan. Walaupun sah-sah saja kalau orang memahami doa adalah perintah. Karena memang kalau terjemahan bahasa Arabnya, doa itu artinya juga permohonan. Permohonan. Yang mana permohonan ini yang datang dari bawah ke yang di atas. Itu namanya doa. Kalau yang sejajar itu namanya iltimas. Kalau dari atas itu namanya amar. Itu kalau dalam istilah bahasa. Dalam istilah bahasa ngoten niku. Tapi doa yang dimaksud mriki itu sing bener kita artikan itu adalah ibadah. Jadi nek kapan kita diperintah kok donga sing penting ya donga, pokoke wis dionekne dongane ya wis. Engko dijabahi ora dijabahi wis ora mikir. Ora mikir. Nanti akan kita bahas pertanyaan
wingkinge niku, wonten pertanyaan wingkinge niku. Tentang sing apik ndi donga napa mboten niku tentang pembahasan niku mawon. Mohon niki riyen enten pertanyaan monggo. Monggo, enten pertanyaan. Tasik panjang wekdale sik kirang seperempat. Ya jauh. Nggih. Rumiyin wonten keterangan Kifatul Akyam itu wonten keterangan donga ingkang dimulai kaliyan basmalah boten dipun tolak. Lah saniki urut-urutanipun donga wawasan donga niku pripun? Mas bismillah, sholawat, alhamdulillah napa pripun? Sing leres mboten diawali dengan bismillah, tapi diawali dengan memuji dhateng Gusti Allah. Hamdalah. Matur hamdalah disusul dengan sholawat. Niku patene ngoten. Jadi hamdalah terus sholawat. Mulane awal donga niku mesti alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi utawa hamdas syakirin saterusé niku kesunatane panjenengan ngoten. Terus mari ngono urutane terus maca sholawat. Mangke teng akhir ditutup ngoten. Ditutup mau sholawat terus hamdalah. Maka ketika doa itu diapit dengan itu, dengan dua sholawat, dengan dua pujian dhateng Gusti Allah, niku doa niku diijabah. Niku runtutane ngoten. Dadi lagi ning tengah niku kandungan dari apa permintaane. Dadi pomo usume musibah, usume gagal panen, ya berarti donga-donga sing kaitane niku. Ngoten. Ampun. Terus enten malih. Nggih wingi enten soal sing perlu kula lurusaken. Nggih, perlu kula lurusaken berkaitan dengan niku. Tiyang sing poso duwe utang, tiyang estri ora kuat poso mergo lara. Manten-manten terus duwe utang. Tapi begitu Ramadan kelas pun Sawal niki piyambake panggah lara. Sehingga nek dike poso niku panggah ra kuat. Sampai niku panggah lara terus sampai nemoni Ramadan ngarepe nek. Niku gak waras terus. Sehingga nek anggere diposo mesti gak kuat. Niku sampai ketemu Ramadan ngarepe. Nah, wingi kula terangaken niku mbayar kifarat. Bayar fidyah. Niku sing leres mboten. Keranten napa piyambake selama dari habis Ramadan pertama ngantos mlebet Ramadan berikutnya memang belum ada kesempatan waktu untuk qadha. Mergo tasik terus wonten udzur. Jadi niku mboten namung sakit tok, pokoke selama dhek duwe utang poso niku kok terus udzur terus sehingga tidak mampu qadha mergo udzur terus sampai mlebet Ramadan malih. Niku berarti mboten bayar fidyah. Sing bayar fidyah niku nek kapan mangke ketemu Ramadan ngarepe dhek durung qadha, padahal wis ada kemampuan qadha, ada waktu sing dhek mampu qadha tapi durung digunakan. Dan iki kok sampai nemoni poso ngarepe berarti harus bayar fidyah. Fidyah 1 mud. Pun enten malih monggo. Jauh. Kepingin bahayanipun menawi donga damel ayat Quran kados
barusan ya ayat Tuhan nafsu ma'inah itu berlaus ya ayat nafsu ma'inah. Terus ngeten, tiyang niku donga niku werna-werna nggih, enten sing memang manhut jadi terambil dari Al-Qur'an. Maka ketika dhek niku nek maca niku wau maca donga aja maca Al-Qur'an. Jadi misalnya dhek muni Rabbana atina fid dunya hasanah, aja maca Qur'an tapi maca donga. Maca donga. Sehingga nek enek salah-salah ora padha karo sine Al-Qur'an gak apa-apa. Mboten napa-napa. Tapi nek sampeyan mau niku maca Qur'an ora padha karo Qur'ane yo dosa nek niku. Makane kados niku wau ya ayyatuhan nafsul mutmainnah barang niku kok kleru. Niku nek dhek pancen donga ora maca Qur'an yo mboten napa-napa. Ampun, niku jenenge mangke doa-doa sing muktabas utawa doa iktibas, pengambilan dari Al-Qur'an. Niku kuatah donga-donga niku. Mulane tiyang junub, tiyang haid maca donga-donga niku mboten napa-napa, mboten dosa. Senajan itu di dalam Al-Qur'an wonten. Mergo napa dhek baca doa atau baca zikir, bukan baca Al-Qur'an. Paham ya? Enten malih kaitanipun berdoa niku wonten Idiyah Fatihah, wonten istilah Syai'un lillah al-Fatihah. Syai'un lillah al-Fatihah niku nyuwun penjelasan kalimat napa? nggih. Niku kula sing manggi keterangan hanya tasik kepanggih di satu kitab. Wonten kitab Buhyah. Itu sing wonten keterangan niku. Artinya dikatakan syai'ul lillah, artinya sesuatu yang agung yang milik Allah. Niku. Sesuatu yang agung yang milik Allah. Ngoten mak cara kita artikan ngoten syai'ul lillah, sesuatu yang mergone mulane dinyatakan dengan kata syai'un dengan dinakirakan. Nah, di antara salah satu faedah menakirakan itu ya karena keagungannya. Karena tidak ternilai agungnya maka disebutkan dengan bahasa nakirah, isim nakirah. Syai'ul lillah. Ya kados wonten keteranganipun wonten Buhyah niku sing wonten. Mulane yo enek sing gelem gawe, enek sing ora. Niku nek ditelusuri ternyata nggih boten enten cara tuntunane boten. Cuman keterangan wonten kaitan niku, tapi niku kaitan penjelasan. Boten anjuran. Nek teng Buhyah niku saembut kula boten anjuran, tapi niku keterangan. Nah niku monggo jenengan hadiah Fatihah jenengan paringi monggo. Mboten diparingi monggo nek diparingi maksude nggih ngoten niku wae. Ampun. Enten malih wonten Gus. nggih. Niku kaitane kalih donga niku mau kadang wonten donga niku mboten semerap artine tapi tetep diwareke meski donga niku mau napa niku mau kados donga Rabbana besarna wasabiqna farji'na anak marsalihin amukinun niku. Nggih, surat sajadah. Niku pripun niku? Niku kan dongane wong teng neraka niku. Nggih. Niku pripun hukume? Nggih. Sing penting ngeten nggih. Kita sebaiknya di dalam doa-doa niku prayogine kita walaupun hanya secara global niku ngerti maknane. Sebab kok nek kadang ora ngerti iku kleru nek ndeleh niku mate. Misalnya kayak pas ndonga tahlilan Allahumma jannibna wa jannibis syaitan. Ya kleru to niku mate. Pas tahlilan kok dungane ngoten niku, ha? Iku lak dungane karo bojone tok ta niku. Nah, ngoten niku, Pun. Mulane niku pentinge ya globale paham ngoten.
Jadi kayak napa niku makanya akhirnya ben ora kleru nggone. Ben ora kleru nggone. Walaupun iku umpama dhek niku ngeten, dadi iku dhek ngerti iku isine pokoke donga, mulane tak waca donga niki. Sebab perintah Gusti Allah aku kon donga. Mulane saiki aku nurut karo perintah Gusti Allah tak waca. Nah iki nek mung gue niku ya seganjaran niku. Walaupun kok ya karo tempat bareng. Mulane akhirnya sing amin iki diamini apa ora iki. Apa paham ya? Enten malih? Mungkin jauh Gus. Nggih. Bedane alam kubur kali kuburan ini akan berbeda nih. Nggih. Niku gambarane ngeten. Niku ibaratnya nek kula istilahne niku napa dalam bahasa niku jamun jam'iyah. Jam'iyah. Nek jam'iyah itu berarti lembagane. Berarti niku ora ketok. Barangnya bentuknya barangnya sing di jamun niku berarti kelompok orang ya. Dene nek wong lumpuk iku jenenge jamun. Nah, nek jenenge kubur iku berarti ya bentuke kuburan iku kubur. Tapi sing jenenge alam kubur duduk sini njero apa duduk ning njero kuburan kuwi duduk. Jadi apa sesuatu sing hanya kita bisa kita bayangkan, tidak bisa kita lihat. Niku nek mungkin saged difahami ngoten niku. Jadi alam kubur dengan kubur ngoten niku. Nggih. Mulane kan gak ono ning bahasa kitab niku akhirnya apa jenenge idkhal mayit ila alamil kubri kan gak enek. Tapi artinya kan idkhal mayit alal kubri. As-sholat alal kubri gak enek bahasane as-sholat ala alamil kubri kan artinya. Gitu? Enak malih? Sampun, ya Kak? Wonten Gus. Nggih. Kula naten mireng kados ngeten Gus. Enten tiyang donga kok ora gawe karo Kanjeng Nabi. Iku ibaratnya dongane isih gumantung antarane bumi lan langit. Istilahipun tasik wonten saderipun. Tapi menawi dipun paos sholawat sader niku jebol. Boten niku termasuk kados keterangan ingkang jenengan waca mau napa? Nggih, niku digambarne kaya kados ngoten. Dadi donga niku nek mboten dikawiti kanthi maca sholawat teng Kanjeng Nabi, niku mulane kaya donga niku sik apa muter-muter tok karandang teko nggon. Niku gambarane kaya ngoten. Nggih niku wau artine mulane nek kapan mangke dienten sholawate lan iki diijabah kalian Gusti Allah. Niku mulane termasuk min adabid doa, termasuk adabin donga niku ngoten niku dikawiti kanthi mau sholawat dipungkasi kanthi sholawat. Ampun, niki kirang 11 menit. Nggih, 2 menit, 3 menit. Cekap. Ndak manten pun kaitanipun kalian edenot bupati kalian gubernur. Oh nggih, monggo. Jenengan mawon, jenengan Kristen. Terus pundi niku? Dipun liburaken 2 Senin apa terus melalui wonten teguran madhep terus mungkin ngoten. Oh, ditawat nih. Nggih. Niki ngeten. Kula winginane wekdal 7 dina kalih. Nah, 7 dinane Pak Asadi, kula sanjang dengan Pak Asono. Terus pundi ngaos kita nderek likur napa kita terusaken keranten situasi ingkang sak makin, bahkan termasuk ternyata Blitar iki sing termasuk dari sebagian wilayah Jawa Timur sing masuk perhatian khusus. Nah niku
akhirnya niki kalau tawaraken teng jenengan iki terus pundi tetep dipun terusaken napa derek dipun. Nah nek ngeten kula suwun maskere didamel malih. Maskere didamel malih, cucian tangan dipasang malih. Cucian tangan dipasang malih. Kula mboten purun mangke dipun salahaken ngoten. Terus tetep kita patuh ngoten. Kecuali ngeten mangke nek kita wonten misale mangke wonten larangan nggih berarti kita nderek niku nggih. Nah, dadi nek niku mangke nggih tetep kita terusaken tapi tetep niku protokol niku monggo kita lampahi malih nggih. Ngoten cekap Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi barokah manfaat. Mungkin kita sabab ya foto kita sedaya pikantuk ilmu ingkang barokah manfaat. Salamah fid dini wa dunya hatta akhirah. Piantun-piantun ingkang sholih sholihah, putra wayah ingkang sholih sholihah. Lan mugi kita sedaya pikantuk kabejan wonten donya ngantos minjang wonten akhiratipun. Kathah kiranipun kathah tepatipun nyenengipun pangapunten. Ihdinas shiratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma yassir lana ma ta'assara alaina min umurina umrina umril akhirah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'ainin la tadma wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub qatana sa'i imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairay dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kalih lenggahe seneng ngajeng nggih dipun tata nggih. Lenggahe niki kang ngajeng tasih kathah ingkang kosong mangke saloke ngajeng kersane mboten numpel-numpelan. Ngaten nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi